Nggih, kula niku nggih mboten atos dados tokoh desa, mboten atos. Ning kula kalian abah kula nggih dididik menghormati yang namanya kepada yang lebih tua. Kula nggih natos dididik kok Pak Lurah. Ning maksud kula ngeten. Mungkin kata-katane Dek Karida menapa garai atine jenengan manah panjenengan iki gelo nggih Karida mboten saged napa-napa nggih nyuwun pangapunten sebabe Karida niku senengane jujur, Karida niku ceramahe ngesleng Pak Lurah. Dadi nek mau terima ngaji kados Mbah Yai, Mbah Yai nuwun sewu, Mbah Yai alus pelan ngoten niku Dek Karida mboten saged. Nek Dek Karida ngajine ngesleng dadi des ning niat kula. Contone kados Pak Lurah, Pak Lurah, ayo Pak Lurah mendem Pak Lurah. Mendem enak Pak Lurah. Niku namuk guyon mawon. Guyon maton Pak Lurah. Pak Lurah dados niat kula pengen cedhek ngoten lah. Guyoni mawon gitu lho Pak Bro. Pak Lurah ngoten lho. Pak Lurah senyum dong Pak Lurah. Ngoten lho. Pon sah gelo to Pak Lurah. Mengke nek jenengan gelo sing nyangoni Karida sinten to Pak Lurah? Pak Lurah. Nek jenengan gelo engko terus sangune Karida dilongi piye Pak Lurah? Pak Lurah. Jane pun sah dilongi, syukur kudune ditambahi Pak Lurah. Karida sik bocah sekolah. Nyuwun pangapunten nggih Pak Lurah. Nyuwun pangapunten nggih. Lho, minggah malih aja ditapuk lho Karida. Nuwun sewu Pak Lurah, nyuwun sewu Pak Lurah. Nuwun sewu Pak Lurah. Pun sanapa kula Pak Lurah? Oh nggih, monggo. Nggih, nuwun sewu rada ganggu saidik Bu nggih Bapak. Ngaten lho. Gini ya. Damel situasi sing kondusif niku susah dan itu butuh ketokohan, butuh kewibawaan. Tadi ketika pegang ini soal minum saja kemudian mengarahnya kepada lurah. Seolah-olah lurah itu memang gaweane ngombe. Loh. Itu kan yo. Ngono lho, Bu. Sing seolah-olah lurah itu wis konotasine nek dinggon niku senengane ngombe. Nggih, dadi saya mengingatkan saja supaya di tempat lain jangan seperti ini. Nggih, jangan seperti ini. Karena perasaan memang gojek-gojek tapi menyudutkan. Jadi kalau kemudian situasi ini kemudian pas waktunya musim-musim pilkades dan lain sebagainya itu akan menjadi sesuatu yang tidak baik. Jadi saya mengingatkan itu saja. Nggih, monggo dilanjutkan, saya akan turun. Dosa ibu ingatan. Wayang niku media. Niki mengkingin loh ceritanya. Pak Lurah rak dereng tutuk lakoni loh. Kampret niki mendem. Gambar lagi awale elek ning sanyata kancane bunda dadi banser yen lho niki lho iki biyen banser ya tukang mendem ning tobat hidayah Allah lah kampret iki dhewe sadarne Mbah Lurah mendembe kampret iki dilokne karo banser iki peto pret Trida terusno dadi. Duh, saya Mbah Lurah. Selama pengajian dari dah seluruh Indonesia barusan jenengan sing entai. Bupati lho pun wani. Digojloki ning arahnya tahu ke sana arahnya mendem ki elek. Haram. Kampat ki bancane bajingan awale. Ning dadi wong iman, gara-gara disadari karo banser niki lho. Niki lho, Pak. Awale niki ya wale. Durungane sik. Alur ceritanya nek delok ya aja sepotong Mbah Lurah. Ben ditutukne sik. Ora koke nyontok cah kene kon mendem mboten. Iki lho akibate wong mendem ki elek. Ning biyen bendol iki tukang mendem ning ditulungi karo Mbah Yai dadi Mahmud didadekne banser. Akhire kampat iya dadi banser dadi wong iman kabeh Mbah Lurah
niku adereng tutuk jeneng lawu. Pramila nek delok crita niku ditutukne. Aja sepoteng Mbah Lurah. Nek dereng tutuk Mbah Lurah. Ngoten lho. Nek gak trimo jenengan, kari dawa hukum niku. Napa kula? Kari dan kok nyewangi negara lho, Mbah. Mendidik masyarakat. Nyewangi jenengan, Mbah ni. Awale kaya-kaya nyinggung jenengan, nek jane mboten. Lah nek bondinyan mboten mendem napa tersinggung? Nggih mboten. Lho mboten lho, Mbah. Nggih mboten. Nek lurah kira mendem nyapa tersinggung? Lho mboten lho. Lho nggih. Kula nek mboten biasa. Kumpul Kapolres, kumpul Polres biasa Mbah ini. Bupati Ponorogo ini luar gojlok ini kan. Enggak. Loh. Kan dan itu sekolah loh Mbah. Ini jaringan ngerti jaringan kekirang saya Mbah. Nuhun sewu. Loh enggak. Dia tidak ingin tayo ragil. Enggak. Pun ngoten Mbah. Pun ngoten. Pun. Niki terus kena bobotan. Terus kena bobotan. Besok rasa ngundang kari dana nggih besok ngundang kari dana apa baluran ini disok ini aja oleh mendem loh Masya Allah niki media loh ketoprak niki orang AKB ini jadi bajingan bareng dong niki jan-jan ini jadi ketoprak juga bajingan loh jan ini saya pejabat kelejingan juga pirang-pirang loh sorbanan itu bajingan pirang-pirang niki sorban ngapus jek pengliat pirang-pirang to. Lah iya aja kulit to. Niki media, Pak, niki media. Be tutukne sik. Mengke nek bendol nuturi kamret, pret mendem ki elek, kharom. Niki akhire ngoten niki mengke. Itu Mbah Lurah akhire mengke. Boten kok ini didek boten Mbah Lurah. Jenengan iki sesial tak pesir. Urung tutup dicintai ngandalan. Wah. Mulai ya, yuk. Mulai. Justru kalau Derida pulang sekarang, nanti Mbah Lurah nggak tahu cerita akhirnya. Justru dicerangkan sampai habis biar terang semuanya. Setuju? Dilanjut apa mboten? Allahumma sholli ala Muhammad. Halo, sampun Pak, sampun jenengan mandap ke. Niki niku begek doni niki. Niki akhirnya tobat dadi niki lho. Jilbaban niki lho. Heh, sampean mandap. Niku sampean mandap. Panitia sing ngucap niki sampean mandap. Jenengan mendel mawon, Pak. Jenengan mendel mawon. Sampean mandap. Jenengan mendel mawon. Pak, jenengan mendel. Niki sampean acara mandap. Pengajian dilanjut napa mboten? Nggih. Dilanjut napa mboten? Dek Rida lanjut napa wangsul? Dilanjut napa wangsul? Setuju? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, Pak, nek pun ngeten, pun sanjenengan keting tengeni Pak Lurah nggih, sebab watak tiyang niku nggih benten-benten. Enten sing paham maksud Dek Karida, wonten sing boten paham maksud Dek Karida. Nggih kula wajari menawi Mbah Lurah dereng paham maksud Dek Karida, mergi Dek Karida tasih setengah-setengah. Sebab Dek Karida niki nggih kapasitasé nggih tasih belajar kok Pak Lurah, tasih sekolah. Tereng katos jenengan, ingkang sampun katos tokoh dateng desa, kula ginamo rakyat biasa kok Pak Lurah, nyun pangapunten sanget nek kula niki katos kuciwa manahe panjenengan nyun pangapunten nggih Pak Lurah.